amal walidani anapun utawi wong tuwa loro huma sababul fi wujudil insan yaiku wong tuwa loro iku sing ndadekake sebab ing dalem wujude para manungsa. Huma sababu fi wujudil insan wong tuwa loro iku sing ndadekake sebab ing dalem wujude pira-pira manungsa. Keterangane wong tuwa loro iku sing nyebabno awak dhewe wujud kaya ngene iki. Ana pasukahan, ana sampean, iki mergo wong tuwa loro. Mergo wong tuwa loro. Dadi sing nyebabno anane manungsa nek wis sama badane zaman Nabi Adam iku, awak dhewe nek ana wong tuwa loro lagi ana awak dhewe. Wujudul insan. Laula ana uhuma lamun ora ono perhatiane walidaini wong tuwa loro mastaroha mongko ora bisa ngasuh sapa walad, ora iso seneng wong nek ora ono wong tuwa loro. Saiki sing isih wong tuwa loro ne isih lengkap. Sampeyan nek isih ana wong tuwa loro lah seneng mulai nang omah ya seneng rela ya. Sampeyan rasane to ora? Lah nek anak ana wong tuwa loro kok ora seneng, masyaallah. Wis iki tondo-tondo uripe ra penak. Tapi nek sampeyan isih ana wong tuwa loro kok atine sampeyan seneng, masyaallah. Iki tondo-tondo sampeyan syukur nang nggone Gusti Allah. Wis dirungokno maneh. Dadi niki sing ana wong tuwa loro, ilimo sing ndadekno sampeyan sebabe ana sampeyan iku mergo wong tuwa loro sampeyan. Nomor loro ne, wong tuwa loro sampeyan iku sing ndadekno atine sampeyan seneng. Aja diselahno maneh. Masyaallah wis ana wong tuwa loro, salah siji ra ono ne masyaallah. Gak karu-karuan ora enak, susah. Wis dialami pasukan diri. Putrine pasukan wis tinggal salah siji. Berarti kan karek siji. Iku lho wis berkurang. Cara rasa senenge iku wis berkurang. Dan sampai sing isih duwe lengkap, masyaallah syukur ana temenan. Aja sampai gak. Dititeni. Walau lan lamun ora ono sapa uhuma apa welase wong tuwa loro matana ama mongko ora bisa seneng sapa walad utawa anak. Rumono kitab iki dawuhaken negesno maneh lan lamun ora ono kasih sayange wong tuwa loro mongko ora bisa seneng anak-anake. Iki kaya-kaya iki wis paham pancene sing gawe kitab iki wong ahli. Berarti awak dhewe iku dielingno. Nek ora ana kasih sayange wong tuwa loro, ora bakal sampean iso seneng. Mergo sumbere kesenengan iku awal-awale nggone wong tuwa loro. Aja wani-wani nang wong tuwa loro nah temenan. Nek kadung sampean ditinggal, masyaallah. Kalau sudah tiada baru terasa kroso. Oh ya Allah, betapa pentingnya kehadirannya. Nek wis ora ono kroso, mono. Setiap kuat tak sebelum-belumane sampai nafas dewi keluntek gak karu-karuan soroni urung metu, begitu metu coer pasukan telong hati ini nafas yang kaya os onok man ya Allah soroni kaya ini yang lain kebalik ono
mengenai bojo tambah sayang nanggone bojo. Mergo sorone kaya ngono. Ngono anak wani karo wong tuwa, masyaallah, naudzubillah min dzalik. Aja sampe anak-anakku SMA Sari ana sing duraka nanggone wong tuwa loro iki. Wis disayangi temenan. Soro temenan dadi wong. Ngene kitab iki disampaikan wawadoan berhukurha kelawan payah ngelahirake anak. Disebut apa? Wa amma abuhu lan ada anak pun bapak. Jadi bapak saiki faqad badala temen-temen ngetokno apa usaha wus'ahu ing dalem barang-barang kang dibutuhake. Bapak iku kurang nelok lairno. Ya toh? Tapi sing nyiapno berbagai kebutuhan iku bapak. Lahir sampean sing ngetokno ibune sampean. Tapi sing ngragati wong tuwamu sing bapak iku. Mulane antarane bapak karo ibu padha sorone. Lah nek padha sorone dawuhe Imam Mas'udi, kudu sampean hormati, kudu sampean hargai mergo ibu ngandung lan sampe lairno sorone kaya ngono, bapake nyambut gawe golekno sandang pangane anake sing dilairno sorone kaya ngono. Bayani kelahirane, nukono susu kanggo anake, golekno pangan. Mergo nek pas mari lair ibu ra iso lapo-lapo, sing iso lapo-lapo bapak. Bapak sing nyambut gawe mongko ora oleh di sepelekno. Kudu padha berarti bapak karo ibu iku padha. Ora nek dibeda-bedakno. Wong tuwa loro iku padha sorone nglahirno sampeyan, gedhekno sampeyan, muwai sandang pangan sampeyan. Aja lali. Mari ngene ono omah, mari ke sekolah, ketemu ibu senyum, seneng, salim. Atene budal salim, boleh salim, masyaallah. Senenge wong tua kaya ngono nemoni anak sing kaya ngono. Bisa? Saiki mari bin naf'i min tarbiyati jismihi wa ruhihi. Wong tua lanang utawa bapak marang anak kelawan maringi kemanfaatan kanggo pendidikane anak. Jelas kanggo pendidikane anak. Ternyata sing disampaikan kene sing bandani pendidikane anak iku wong tuwa loro, tapi sing luwih utama bapak. Dadi sing lanang-lanang iki ben ditanggung jawab. Sing bandani anak iku bapak, ora ibu kurang nyambut gawe belas ora lapo-lapo. Tapi bapakku nyambut gawe soro sing wong kalanan. Mulane arep nikah pikir-pikir dhisik. Ya. Ibu iku cawe iki mari nikah ora nutuk ora apa. Sampeyan iku duwe hak dikeloni ibu. Wis kok gawe anak. Wong masak penggawean wong lanang, umbah-umbah yo penggawean wong lanang, ngresi omah yo penggawean wong lanang. Sing bapak-bapak, sing ibu-ibu ora apa-apa. Sampeyan tak critani saiki, yen nggone Makkah ketika berjualan haji. Nang pasar, orang ketemu wong wedok sitok ora. Nang pasar, sing dodolan bumbu wong lanang. Sing blonjo wong lanang, dodolan imak wong lanang. Sampai pas wan kuwi ra, iki wong wedok iki nang kok makan. Gak ono, gak kepethuk nang
manusia sing wis tinggal kono suwe. Wong cukup yen tak tamu. Yen nyuwun ngapunten Pak. Teng mriki niku pundi ibu-ibu kok mboten wonten belas. Jawabane ngletek. Pak Subhan, wong wedok kene iki mok gawe anak to guyu. Ya Allah. Wong lanang kudu sugih, wong lanang kudu mampu. Wong wedok karep nikmat. Mulane anak-anakku sing lanang nyambut gawe sing temenan, golek penggawean sing temenan, mergo sing dandani rumah tanggane sampean, bandani rumah tanggane sampean wong lanang. Wong lanang, resi-resi omah wong lanang. Unggah-unggah wong lanang. Lah kok saiki tugase wong wedok. Wong wedok iku bantu kepengin bakti nang gone wong lanang. Wong ngono kok. Sampeyan gak bantu ora apa-apa, tapi sampeyan bantu melok umbah-umbah iku dudu tugasmu, iku ganjarane sampeyan dhewe. Wong wedok nek bakti nang gone wong lanang, mongko bakal dilebokno swarga karo Gusti Allah lewat pintu manapun. Ana wolung swarga sampeyan diceluki kabeh. Ini nomor 10. Angger lawang swarga nyeluk sampean. Kok iso kaya ngono? Mergo sampean bantu lan bakti nang gone bojo. Mbah-mbah sampean rewani, kasih omah sampean rewani, tak pandhe tak bindoni maneh. Sifate bantu. Sifate sampean golek ganjaran dhewe kanggo sampean. Mergo iku sakjane tugas bocah-bocah lanang. Mari Pak Subhan dene Marius rumah tak laksanakan di pegawai. Jadi istri kok bantu, alhamdulillah. Menurut dalam wes itu dititeni ben sampai jadi ibu sampai wes didikai pendidikan, sing wae pendidikan wajib bapak. Ono nang ini siap iki sak ngiling-ngiling sampai. Ono wong rumah tangga cerai. Ono wong rumah tangga cerai. Dua anak. Ternyata anak ini orang wong lanang iki mau lepas tanggung jawab ora wong anak kalau sampean aku mau badani. Wong lanang koyo ngene iki curhate Mas Mini Pak Subhan. Tak kandhani tidak bulan sing tanggung jawab bandani anak dudu ibu sing tanggung jawab bandani anak sampai tonggone akhirat den iku bapak. Sampai bapak tinggal anak mergo cerai bapak wis ra gelem bandani dosa gede sampai akhirat. Ben anak yang gede anak yang gede dikandani tuntutan wong tuwa iso nuntut bapak tanggung jawab opo-opo tonggone rumah tangga iki wong lanang. Wis bab saiki tak pindhoni maneh wong tuwa loro sing bapak iku ngowahi pendidikane anak jasmani lan rohanine anak. Jadi tanggung jawabnya wong tuwa loro yaitu bapak iku mulai pendidikan utama gedhekno anak, mulai sandang pangan anak iku bapak. Wis karo kaya ngene anak-anakku berarti ibu jasane gedhe, bapak yo jasane gedhe. Ora kena dibeda-bedakno. Monggo sampean kudu sayang karo karone. Ana bapak ngomeng bojone utawa ibuke, sampean aja ngewangi ibumu utawa ngewangi bapakmu. Iya bapak iku ngono, gak oleh nah. Sampean gak oleh ngewangi sapa-sapa. Iki sering ada anak iku ngewangi ibune bapakne ora. Nek nangone bapake sayang nangone ibune. Wis sampe sak ngono wae sesuk ditutupno
Sukno Sabtu ngarep. Wis